Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Bertemu lagi di channel Sacek Official. Iki arep gawe konten mercon apa? Mercon plastik. Mercon plastik. Kira-kira dawane pirang meter iki? Dawane sekitar 10 meter. 5 meteran, antara 4 meter 5 meter. Wes saiki intronya gak usah kesuwen, langsung wae di seni karbit wae. Oke, tonton terus videonya, aja nganti di skip. karbite teng Dilono. Udah serak terawih kok kesuwani. Selama serak terawih. Ayo Mas terusi wae Mas. Kabeh. Kabeh no. Yo sesuai anune, sesuai masuk yuk kabeh. Yuk aja siji-siji kok kan langsung ki ngene yo. Terapiane ndi lho, Mang? Terapiane getaline ndi, Mang? Cekli ya, cekli sing rapet iki. Rapiaemu palane ndi lho, guys? Melebat ndi rapiae? Rapia. Iki nganggur cek jane yo sendiri. Guys. Rapiae paling melebat rono lho. Panas sih. Angkat mundur. Ki angkat mundur ngene lho. Ngene lho. Ki cekling ngene lho. Lah, ki cekling ngene lho. Keluar cekling ngene, War. Dah, ben gak leleh. Nah. Mana kok? Mengisar wae gantian. Panas, guys. Harus kena mengisar. Oke, guys. Wah, sini hampir jadi, guys. Waduh, panas, guys. Mantap. Tek sekali, guys. Gede sekali, guys, si Bambang, guys. Saya nggak pernah menyumet mercon sebesar ini, guys. Oke, ambil gambar dari sini aja. Para mundur sithik, plastiknya mundur sithik. Sing to nyekeli lho, para mundur sithik, guys. Para mundur nih, guys. Para mundur, Din. Bang. Para mundur. Lah, aku para mundur. Terus sampai Gudi. Pokoknya terus. Ya. Kurang pokoknya sampai muntuk. Guys. Yes, guys. Pengisian bahan bakar guys. Yo guys, pengisian bahan bakar. Kalau cewek kalau. Hey. Oke, guys. Bang, keadaannya Bang, sehat. Oke, guys. Iki urung. Pokoknya ngantek gudi anu nih. Gak. Wah, guys, mau mantap, guys. Sampai atas ki, guys. Sampai atas. Karbitnya berapa kabeh, Bang? Oke. Ben luwih cepet malah. Ora apa-apa, sebetulnya ngantek 100 gombang. Bisa. Ya coba langsung tutup. Rapiai. Awas nganu, aja ngantek bocor. Langsung ngene lho, langsung kok kene lho, Bro. Langsung ngene lho. Ya sithik pelurut kok mendur. Pelurut mundur sithik. Pelurut go tangan, guys. Nganggo tangan, guys. Tangan orang mendur ora? Enggak no. Pelurut go tangan, guys, nutupe, guys. Aja ditali sik. Cekeli. Awas nek suwe. Awas nek suwe. Lah, pelurut sithik. Lah, entuk melurut. Lah, langsung cek. Panas, guys. Langsung unter wis, batek kabeh, guys. Oke lah, pelurut sik, nek ditali dipelurut sik, guys. Iki anu yo. Dipelurut ngalor sik, Ru. Buak sik yo iki. Ya, buak dulu, Bang. Ya, Le. Pelurut sik, Ru, ben kenceng. Pelurut sik. Dos, ben kenceng, dos. Iya. Masuk. Ini karbitnya tadi 1 kintal, guys. Terus karbitnya Bang. 1 kilo iki. 1 kilo. Wah, penampakannya. Kena go ngimbuh nganu rondo. Gue ngibur rondo, guys. Iki iso dipelurutnya apa lagi? Ben luwih kenceng. Halo, guys, ketoprak, guys. Halo. Yo, Mas Rosi tegang. Takut.
Oke. Ini motor nih. Ya guys. Ngene guys. Ngene guys. Ngene guys. Ngene guys. Sik guys. Iki go guys. Nah guys yo. Ini lho carane guys. Sret. Iki sing waki. Sret. Iki jane dengan tindai pisan. Ayo siap-siap guys. Iki jane ditindai pisan. Ayo. Wes semet. Aduh, woi. Gak mlaku ah. Lah ngene kok kono. Oh, angene kok kono. Sik guys. Pateni sik wi. Bahaya. Macam-macam lho. Macam-macam meledos ki. Sik guys yo. Eru. Ayo, dos. Langsung ki semedras. Awas. Aduh, gagal coy. Gagal. Dos. Gagal. Rugi. Gagal. Piye iki ya? Piye acaranya gagal lagi? Parah gamane. Gagal wis. Kadung adol beras kudu karbit malah gak kena. Alah, ora mangan ki sesuk. Gagal. Piye iki? Acaranya diganti apa iki terus? Kalau. Ini kok ngaruh yo, engko oksigen. Gagal. Aduh. Wis kayak penjelasan kene karo viewersem. Nang suara sepurane yo lur yo iki tak kira biar suarane kok malah mau terima pletuk. Ora muni apa-apa malah Kesalahane nek opo iki? salahane gak ra, mari gak spesialis mercon aku. Ketoke kurang anu yo. Mari yo lagi bisa nih yo nyemet Kurang akeh sini ketok yo. nyemet mercon plastik. Oke wis gak apa-apa next time langsung digawe neh yo. Mercon apa? Mercon pendem guys ya. Yo. Mercon pendem ya. Mercon apa nek ngarani? Mercon pendem ya. Yo. Mercon pawon apa mercon pendem? Oke Mas. Piye? Oke. Oke. Soale yo gagal total, gatot. Yo wis sepurane yo. Oke sepurane makane dari itu di like, comment, and subscribe ben awake dhewe luwih semangat nek gawe konten. Ya ora Lur? Burung Norian, burung cendrawasih cukup sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.